Bokore kobong, lah nggih. Bokor apa bokong? Oh bokor, oke. Nyangkeng bokor kencang nane ukurane sandale piro ya? Apa kapak ne? Tukok tekok ukurane sandal piro? Taga, aku taga lali. Lah iya ta. Isi wong nelek sabar narimo. Wong melek. Walah wong melek lek. Melek ya yo. Mbak iki rasa aku ora kruwes. Lambeku mbuh lah. Remet. Aku semremet. Lah iya ta, masa aku kok sikile ngambah lemah ra kowe. Tagak. Pokoke jolali. Lemak jolali wae ya. Jolali lebron ukuran sandal piro? 31. Aduh ya. Wong melek sabar narimo iki arep diaturke apa? Nggih nyuwun handelongso mawon. Handelongso. Nah, kuciwane kok bojoku rapik kok ngene suarane tenan. Lah kok pek bojo piye? Hah? Pek bojo piye? Mbok rasah ngrusak atiku. Upama iki. Upama lho ya. Upama aku arep gawe. Sik to Mbah Man ben oleh sik nek kowe tambah apa. Ya Mbah Man. Kowe nyapa aku kok tolakke. Padahal ayu kok. Loh, wong mbok rasah bojolan rencana lho. Kita mesti tembak neh. Eh, tembak neh. Iya. Pemasa iku kok. Banget tora ngira. Bye.
nggone Pak Warno ki lek kagungan kersa ki jan sinembadan tenan ya, Pur. Nggih, Kang Mas. Iki nyatane ki hiburan ki wit wingi nganti ndik bengi sik awan iki. Sik engko bengi. Isik engko bengi neh kabare wayang ku bengi. Sik sesuk pendak esuk ya ya, Mas. Hah? Sesuk pendak engko pendak esuk lho ya. Cek teko sesuk barang. Kultum. Kultum. Engko bengi kabare ki wayang kaset ngono apa piye ngono yae ya. Aku sama tukang son kae kok. Tapi somong saking ngono berapa mas? Eh? Saking ngono bisa berapa? Aku? Mijil saking ngono bisa berapa? Mijil saking? Nah ngono loh. Apa tanah bahasanya beda? Ya rapodo kok ya. Ya amit ya, tanah tak rasani. Terus ya rapodo kok. Sakingnya ya. Terus ya. Sesaking pikir apa? Saking ler. Oh saking. Sing ler ini bahasanya didone. Iya. Tanganmu tuh jari samplok nong ini kok, ketok ingin ngomong ini kok. Pati ini karep marahi. Ya Mbah Mat cemburu ya Allah. Pati ini karep ngene kok, tenan kok. Masa aku buat rasa mancing kahanan. Tagak, ayo tagak. Ini aku bisa lagi harap menep loh. Aku kayak gini. Tenan. Aku kayak gini. Nyedak. Aku nyedak. Lampok keret loh. Lho. Anak-anak mas kan, aku siap perawan. Perawan? Ya apa toh? Oh, gini jari kewer-kewer. Lho. Oh, memang. Lah aku sama lo tobron. Tobron ini kita lambe-lambe black. Lambe-lambe tremos. Aku yang mengkari terus nih kok. Lambe ini lamis, sopo-sopo dilamisi mas. Eh, ngono toh. Padahal aku sejil di bawah umur lo dilamisi. Biasa, biasa sopir. Pak aku ya sopir kok. Kan lo ini bapakanku. Bapakku kayak gitu galiki. Ya beda ya. Aku ya sopir ya orang nunggu loh. Oh, di tanah kering gue, beri. terus kena, ya, ya, ya. Oh Johanna. Sinareng Sintan aja. Oke. Tan kantun sineng guyung Restu Agung. Ugi Surya Chandra. Video syuting dokumentasi. Kalau as. Bye.
Mas aku jangan semangat lo. Sinten? Iya Mas Hirman, padahal lo mau sore lo yakin gak bayaran lo deh. Gak bayaran. Delok nek gak nempo amplop. Anu, kakek tenang krungu-krungu ora bayaran. Lah iya. Ya amit ya Mas tak omongne sih. Alah boyak wong aku ya menerokne bos ya alah boyak aku tak bayar sing wedok tok ngono kok aku. Iya tenan titip ne Mbak Nur kok jarukne Mbak Nur. Wong e lumuni wis ora tak anehne wonge, engko paling duwene aku ae. Lha ning ngono-ngono ki pengendang sing lurus dhewe ning kuwi. Suami ki hak suami, Mbak. Hak suami, hak suami. Waduh. Lah iya to, ngono ki. Kok hakku, hake bojoku lho. Lha kok aku? Yuk. Iya, mbuh iki. Lha lah ngetokne piye? Mbuh ra roh. Malah. Lha kok hake kono, hake kono. Lha iya terus piye lah nyentel ning jutan ki. Kok ora tau nyentel. Wah, bocah sitok ki. Serombongane kuncung wis ora bener kabeh. Blas. Aku tak sing anu. Lah iya. Si beneran. Domo iki ya kaya-kaya sing lurus sing ngendang ro kok. Lurus we. Lu eh? Percaya ana we lurus tenan. Alah ora ana jarene Mbak Nur. Nane. Jaremu kayak gak lurus. Jarene gak lurus. Yo yo sok-sok ndek. Ya rada anu lah. Ndang. Kok gak iso. Ndang negatif po. Wis ya iki, wis ya. Siap, wis. Ya terus kayak gini kayak sungrau kiki bolo-bolo seni ngelompok lah kayak senior ya di kang Teblung ini kene kang Samijo bawa aku apa yang diatur kita yang anu Mas Teblungnya semarap ngulon Mas macam ngulon serat tau ngombe serat tau madang lah orang tau murah tau ngombe ngepel lo pel warak oh iya he nah, iya toh pel warak gula itu obrol lo Mas Teblung Ardi anu iles jadi saya kini ngene lo. Oh ngene. Iya Mas saiki wis sobone mejet pisan. Ya pancen ya kudu ngono kok ya. Aja sandal. Wis ora apa-apa ya. Ya terus ki. Aja hana longso. Matur nuwun.